kesehatan pari kene lur. Bodoh ngarek, bodoh ngedos, dos ternorno dos rayap yo enek. Sing diarek lokal yo enek. Pokoke macem-macem lah. Kemampuane dhewe-dhewe. Nek sing rada cepet yo kuwi dos rayap. Dos rayap. Lelah kuwi dos. Ngone lur. Arep nyambut gawe. Halo, Kang So yang ngusung gabah kayak Kang So. Kayak si ngerek. Panen-panen, kayak si ngedus. Panen guys, ini sawah panas sih kok gini tuh. Golek rezeki neng tak-entakan panas. Kang mati ngusung. Ya kekelan. Ya abote. Kae sing ngerek. Ya golek sandang pangan kayak ngene iki lho guys, neng sawah. Sera kaprah. Ngingeti wong ngedos semangat, guys. Kayak dose nang kono. Iya, nyedek ora iso piye lah nyedek. Pada semangat neng sawah golek duit. Malah joget elo Pak Sumali. Pak Sumali. Wes, kene. Ketok. Ketak tapi lo, Yusri ya ketak kae, Yusri ngerek. Parine ambruk, guys. Kuwi si kacamata ireng. Nganti. Eh wis muni lerek e. Ala guys, sereke wis muni ge. Ketok mbak tapi anu panas kok. Dos-dosan. Pengen dang rampung panene didos nih guys. Ih sing ngerek biasa yo eneng. Ngedos sih sarap rampung. Sopo kae Kang, ngerti ra Kang sopo Kang? Joget kae. Bos-bos. Oh, juragane kae, juragane. Juragan dos. Sing pengen ngedos nih bisa japri Pak Sumali. Ini sing ngeret biasa iki diherek. Sing ngedos senajan panas sih kok ngene bodo semangat guys.
guyub rukun. Di Pak Sumali ngira neng. Oh, Pak Sumali neng kon dos-dosan. Iya no. Jenggane yang Pak Menteri, ben kena Pak Menteri. Mbah Kana ben ketok kalau Mbah Kana. Oh, bose dos ya. Semangat, guys. Golek duit. Rekosone wong ning desa. Golek pangan sak warengan. Suwenane Mbah Kana tenan to? Ih. Iki wong kon dindi, guys, iki. Bodho golek duit, bodho golek bawon. Wis sampe kok kene. Wis sampe. Niki panas-panas gak kroso nek bature pirang-pirang. Ya Yusri gak saya teko kono. Yo parine sing wis diarek. Parine mau mening-mening kemerisik. Sing diherek. Ayo laren Mbah, laren. Yo waya laren dimposi ngombe-ngombe sik. Bisa dapat 10 sampai 18 kotak